budaya sumangga. Hati-hati para Srikandi Mahesa Budaya. Op lo ha op. Dampiak barisan para Srikandi Mahesa Budaya. Kang sampun tembut wonten sakjroning alun-alun siang punika tansah manggi rahayu kalih ing sambi kala. Kairing dening unggeling Lokananta kang gemelan ana sajroning sasana men. Kang angka gelur selur datan ana pedote kandelidir kan saya angin bui gandes luas lan uga sak solahe.
Yeah, lo lo. Hey. Oh. To. Yeah. Yo. Lo. Tegane nyolayani kasih sahidup samati apa ngono ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak kira kan aku lagi kita kadolan di hati tegane nyolayani aku tresno milano aku kuat nandang rasa geronto-ronto cintamu sudah gak beneran aku cuma buat mainan tukang paseni aku tresno bila no aku lungo iki tutup wong dolanan kabeh mau mergo kahanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Allah paring kasabaran mengadep atiku ben aku ngapayu lan tanggung jawabmu itu palsu aku cinta beneran pastikan ku buktikan sama itu ku akan datang melamar di kau sayang hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan kita tak terpisahkan sampai akhir zaman. Para nyata para watya emang saing juri tumendang karya emdadar seni mahesa budaya kanjut lali londo ayo jo anjo kene lo jo suwe ketemu jo
Ye. Sos. Oh, eh. Oh, Jebul kaya mangkene ulah kaprik glaning prosingan diman weh. Ho. Ahe. Aho. Ahe. Duh. Lo. Damel matur nuwun rawuhipun. Matur suwun rawuhipun. Saking kota-kota saking Batu. Aduh. Bicara. Allah seto. Yo.
Paitan tok Dut. Ngati katon rapiso ilang saya suwe ra karuan nadyan mung tansah anggen aku samar yen sliramu ra kelingan wong bagus ta anti-anti sopi cer semoyo kae aku tresno karo kowe tekane atimu saya gawe loro iku ra prayoga bakal mundur aku ora bakal maju yen turun nyanyi sliramu ukurane tresno tutup bondo nanging longiting asmara Mahesa ayo dikepenake ana lintang asmara siang matara ratri mung eling manising ati setiaku pengen duweni marang sang Yesus Leslie rasa kangen ngrimpeti bulan dadi saksi setiaku setia angkeni janji supaya supaya wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batinku senatian ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna ho ho ayo yo iki lo Sri Kandi Mahesa Budaya he ho he yo lo he iki jaranane Mahesa Budaya Yo, yo, yo.
Oh, ya kanca inggih segembira alirat-irat banyune sekara aliya numpak prau layar ya dina minggu pariwisata alur braune wis katon awe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk esuk lumedhe nyambut gawe ya kancan kisah gembira halirat-irat danune sekara angge numpak prau layar dina minggu pariwisata ana praune wis prayogane becik bali wae sesuk esuk temandan nyambut gawe dikepenak genduk goyangane Mahesa Budaya rasane atiku tansah kudu engguyu mengkono nanging aku ora lila saka gedene sinumbang semu katangan rame hatiku ora turu aku mimpi dadi ratu ratu mukti eling aku nganti saiki rina wengi tak pundi saya aji mula aku utama tetap langgeng Nggih, monggo Mas Amit.
saking Tunggul Sari matur nuwun rawuhipun kanca-kanca Sari Budaya jaluk gending kitir sumilir Mas ya sing wingi durung tutup gak apa-apa Mbah Mudin monggo pinarak Mbah Mudin lolo lele goyang sini ayo lo Andi lolo ayo biar para Sri Kandi Maisa Budaya iyo la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah kepenak yondo goyangane sing kepenak Mahesa Budaya sapa kae nganggo klambi biru sajak pantas ora ketone ayu yen tak sawah amung guyang-guyu jebulane anake Pak Setu kapan bisa di aku nyanding Sriramu prawan desa anteng tur ya lugu awake dhewe ora pati lemu yen ora weruh ning sirah dadi ngelu Dek Sutini prawan desa anake wong tani Dek Sutini yen guyu ora nguwati Dek Sutini prawan desa regem ngaji Dek Sutini kapan bisa urip nyawiji jalo apa dik bakal tak turuti tapi anyar bakal tak tekani apa njaluk gelang kalung sing gedhi waton sliramu gelem tak rapi waton sliramu gelem tak rapi Mahesa Budaya yo hit goyang sini jos ayo yo ha oh lo Mahesa ayo ayo toh monggo pinarak Mas Amin
babar mewangi semi aruh kembangi melati dasar bulane dadari wabaka setia remasa nolong sasat apior ingkar tiga kadya puspita ing nendra hajang kepi tresna tresno kang sejati magiya lestari ngitung tembang suci nang semi sajroning sepi cayamu amadangi saratri dadya kembang ati angen kula lono deritan pewanganan lemaku nembus marang kebahagiaan banget manis sinawan ayo asik manis budaya bersama lestari halo masih bangga masuk sajose Mbak Nur halo Mas Tris sing duweni tulung agung sang dewi aton lam-lami tambah parmawangi sami karo kabange melati dasar wulene dadari wong ayu setya rumaksa nolong sasat apyore kartika kadya puspita ing nendra hanjang kapitresna sajose Triple S Audio Mas Ede rasa tresna kang sejati manggih lestari hitung tembang suci yang semi sajroning sepi cahayamu memandangi saratri dadya kembange ati angen-angen kula lono kawan mideritan pewanganan lemaku nembus marang kebahagiaan banget manis sinawan Jebar godhong para dipun rantos nggih Mas Dewa Tresnanipun. Asik. Yo. Asik, kita kasih bersama Maestra Budaya. Ada Dewa Tresno. Yo. Pokoknya bangga tetap semangat. Ojo lali kanca-kanca besok. Lotan.
Bukan apa kudu nekat. Aduh sayang, aku cinta padamu. Eleh Ora ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe mbak Latifah wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Jebul Sri Rama wis ana sing duwe. iya Mas, tapi pomo gelep yo ora apa-apa. Aku ya seneng lek bojomu lunga terus sampean tak tikung. Lho. Gak bahaya ta? Gak bahaya ta. Pernah janji dan sebab ini karena tresno sehidup semati. Kami cinta pengen duweni lawang sewu bakal tak leboni. Yen mengkono sing bakal tak ngedepi kudu sabar lan laten angen teni. Yen mangkono yo bareng ketemu nyenyun marang Dewa Tresna. Ada Dewa Tresna, permintaan dari teman-teman Sembung Kalisong Rawa Tulungagung Mahesa Mahesa Budaya, ada Pak Peragin. Aduh sayang, aku cinta padamu. Orang ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Sak Jose bersama Tripel S Audio. Kami cinta pengen duweni sewu cara bakal tak lakoni. Sabar lan laten angen teni. Yen mangkono ya bareng dedonga nyuwun marang Dewa Tresna. Matur suwun masih dono rasanipun sampun katuraken dening para joki-joki lan ugi dumateng kawula sak kala rombongan. Hey, dos, hey, oh. Jebule wis kepenak ya man. Yen kaya mangkene iki kahanane pancen kepenak nggih. Yo lah. Oh. Ya. Hey. Oh ah. Hey. Oh ah. Hey. Oh ah. Hey. Ayo man.
Lead MC Kunti Pak Yantuni Mas. Monggo pinarak Mas Kolik. Mit. Aduh ya jangan dong. Tak bareng iki. Padak diopak. Saking iki saya awas dong. Ayo. Oh. Wah. Berarti kebarang ngaturakan rekor motor tarik kucing Condro Mawa. Yo iki. Was. PLS audio profesional dikujung dening para kanca-kanca YouTuber. Lagi kanca-kanca pedagang Suluk Ego. Wonten sonten niku. Wow. Woi. Ojo kaya mangono. Kene iki botak kene iki sik awas. Iya. Piye? Iya. Hei. Up. Ayo Masun. Yo iki sar SKK lo Dik. SKK ki sithik karo kancane. Yo minum minumnya dipersiapne. Yo ho. Ngaporo ing langut bebasan tanpa tarape Sek mega mendok
mibar miteri jagat ngolam doro ngambara nggahi gunung katungkul ngombar gagasan satenan digawa mimpi. Ayo lo Mas Andi. Oi. Ayo. Putut Hari Laksono iki man. Iyo. Bos. Sak josu. Minggu Pak Komi. Ayo, gantian. Inilah saudaraku Ketuk Wijaya. Ayo lo tuh. Iya, iya, iya. Bodoh arep nendi. Dirun arep nendi Run. Ohe. Yo, jas ayo. Kaya ngene man kaya ngene. Hop. Aku penaman aku wis turu man. Iki tekere aku ki wis rasa. Ayo. Wis suwe ora kaya mangkene. Yo. Oh iya. Ayo. Pas praye turu lho man. Ya kita wis penak. Iya. Pisan sira ora ngandel. Yo. Iki lo. Enake jamu paitan man. Paitan. Sing legi ora enek. Sing legi ora ono. Bocah-bocah ki wis kena kencing manis kabeh. La. Ngengkel lho man. Ngengkel man. Raga wis tuwa to. Raga tuwa, jiwa tuwa. Jiwane ya tuwa. Ayo. Ini sapa? Yori. Sapa? Koiri, ayo maju ger. Ayo. Kucing. Ayo. Aku penaman. Rompi. Iki gilirane. Ayo maju le, ayo. Gilirane. Koiri. Ayo Ri. Mas Koiri. Iki gilirane sampean. Agus, pikir Agus. Agus metu kamu di sini deh. Lungguh ger. Iki wis gilirane. Mas Koiri. Ganti tenaga muda. Tenaga tua padha minggir. Senajan tua panggah tua Mas. Yo. Ngantos sih. Ayo. Jot. Iya. Ayo Mas Koiri. Las.
Masuk Tris. Hop, salam sayang. Jamu pahitan. Jamune pahitan. Bocah kene iki lho. Oh, ayo lo. Ayo lo. Sopo putu? Dalam. Sopo sing nyonyor? Anu prayit. Oh, Aja kaya ngono to. sik ngeyel. Prayit. Prayit aku kok piye to iki. Iya, iya. Lo. Ya. Lah. Ayo. Aku aja digugaman ya. Ayo. Yo, Mahisa budaya. Rabake. Kau tetap gurih, tetap garing, Rabake musimnya panas loh, Tun. Ya, masuk. Guyi, loh. Wayang goreng. Ini wayang goreng ini, Tun. Ayo. Oh iya. La. Aku penak Mas Utris. Oh, jadi. Aku tak turu Mas ya. Mip nah. Piye gue ngip? Yo. Jaluke panoragan Mas Koiri. Ayo pinang kono, dipinangkani. Op. Kaya mae. Bakule kerupuk lontot iki Tut. Dan Wayahe goreng. Wayahe goreng. Ada kene. Iya gone ya disawerno. Ya gone. Aja sing jarang ta. Iya. Usa. La. Hak. Ayo. Sing ngegong sapa Mas Utris? Sing ngendang Mas Koiri. Ayo lo Mbak Latifah iki wis lancine. Mbak Latifah wayangmu nyong. Loro ati loro Mas Kirun ditayubke. Iki jale Mas Andi. Ya. Ditayubke dipenakke sing kepu enak ayo.
ya ora lara to kok ping loro iki. Lara, iki kok malah ngombe es teh, nyerang es teh. Pisane wis gletak ngene iki lho. Kandhane Kok kok. meneh loro. Pak Yit. Ayo lo. Goyangane lo masun. Ya iki sing SKK sak ulung Halo Mas Andi, dikepenake. Oh, Kurang opo Mas Gendut. Ora bareng ganti. Kurang opo aku iki gone tresno ning nyatane sliramu larani aku Wasik. ora bisa lali Jero sliramu ketatu kena ngopo? pati ora bisa yen to weruh sliramu ceceran dheweke aku tresno ngomben nafsu ning asmara lali aku denyane liya wis milih Aku milih dheweke. wis milih dadi pacarku apa Bojone, bojone. bolak-balik menggawe galane rasa rasa tresno liramu rapi sonjoko tak sesuwun ing dalam paringan eling amarah luarku ing nyande ayam tantrem Ayo bablake tayung Mas Andi. Ya iki lara ati. bola bali moco larani ati yo ayo lo monggo ingkang sampun pikantuk sampur kula atur enggal jumeneng monggo yo ha yo matur suwun Mas Saifuddin nggih. Jos. Yo. Kurang opo aku iki dadi wanita. Kurang opo aku iki gone tresno nyatane sliramu ngereni ati tatu wis ra bisa ditambani mripate iki wis ra bisa tak kedepi yen to weruh sliramu jejer dheweke aku tresno ngumbar nafsu asmara lali aku yen ngading wanita liya wis milih tresno aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali menggawe galane rasa rasa tresno sliramu ra bisa joko
tanesan nganding ayam tentrem pangajep ritulan wengi bola bali ojo larani ati Hor bola bali aja nglarani ati aku ora bakalan lara ati Maesa Ayo Kak ayo ya iki penak tenan bocah iki saja wis kepenak tenan iki ayo lo wangsine aku diterke Bali yo aku nyuwun terno Bali maneh ayo lo anakku iki calon terus Bali panas yuk dari para sutrisno budaya awri kalau masa kita aturakan mengkabur wonten tari kucing Condro Mowo wonten Masun Mas Andi dan juga kawan-kawan salah jenipun nikmati uga wonten tari rampok singo bareng tandringipun pramila sampun kesesokun turu sumangga sapanjenipun pirsani tari rampok singo bareng tandring ya ini letot dan suka sekali aku panjang suka sekali yuk Niki para rawuh menika kalau mau sampun kita pirsani mengipun wonten tari kucing Condro Mowo wonten sonten mriku sesarengan kalian putra wayah Maesa Budaya kebareng samangke panjenenganipun Bapak Tri Susanto dalasan Ibu Rusmiyatin kebareng wonten ing siang mriku kula sak kanca rombongan yun pamit wonten kesasana kang hargyan siang menika bilih wonten sedaya kalepatan kula nyuwun lumutring samudra sumangga kita pirsani wonten tari rampok singo bareng tanding yo Mas Kirun goyangane ayo lo gek ndang budal meneh lo Mas aja wengi-wengi golek modak kewangen piye ya dampyak budale prawadya pala ngetite tur
ronggo gebyar busanane sorae tata rupa horeg srugo moro saya kita ditolodo budale nae sadudaya ayo lodot Ayo Pak Sutris. sing penting ditata sing saya Budaya. Yo. aja lali sesuk kanca-kanca sesarengan arum budaya lotan gitu Aku ora dijak. aja Ayo. Damya budale prawadya kala Kanite turun gebyar busanane sorae bata rupa koreng srugo moro saya tidak ditolot tanpa mamae sadudaya Ayo Run. ayo lho Ayo Bil. matur nuwun oke Iya iya. sing penting tetep hati-hati dijaga kesehatane Dik Ropi Ayo Dek Ropi. La la la. Yo yo yo. Jos. damya udale prawadya kala anite turun gebyar busanane sorae tata rupa horeg srugo moro saya tidak ditolot tanpa mamae sadudaya Iya. Iya. ah goyang titik lolo Siti, Tega Siti. Hop. Goyangane. Dikepenake iki lho wis wayahe Wayahe lho to lho direwangi tangan panas iki celenge yo mesti alon jos dikepenake kita lagi lumolotot alon-alon ger lagune ya alon wae alon yo
Ayo. Mbok yo mesem prengute gawe apa mbok yo guyu susah gawe apa penjaluk kuti citra ing candi aja ewo aja kang sajuwa senadyan aku uga tansih ing candi mesem tansah tak ugemi yo bareng nguti lakone aku ngalakoni sumema Mas Bambang Bakrun sing ngendang sapa Mas Bambang Bakrun Pak Bambang iki sing kucing sawerane oleh oke iki wayang ngedum iki lah iya ngedum karo sinden iya nyepuluh eding meh ngitung bati iya iya oh ya la ayo Pesta pokok kepenak aja mulih dhisik sing penting aja mulih dhisik Ran ayo kaya ngopo lah kabrik laning para satriya iki oh de ha oh ha sos ya oh ya ha oh ha sos ya iki mung menghitung tok ya. Oke matur suwun 10.000 kena tuku permen. Sing buri ra bagian aku oleh sing penting oleh. Bene. Aku bengi oleh. Campur sari. Oke sawer. Tatungane udunen. Oh. Podo minggir wis wayahe iki nek di panggone yuk monggo Mas Hamus Mas Prayit tangi durung tangi sapa kae ya oke tangga oke jalan ayo banter boyoe peduat iki galeng tuwa boyoe peduat wayahe masak niku wayahe masak rica yo rica iki iki kesenenganku yo tuwa karo tuwa ayo sing bareng tuwa kowe lansia bareng lansia oke ayo Mbak Sampir SSN sampun sepah ngengkel Mbak Sampir PS Mbah JB pokoknya bangga mening gelare maksudnya gelare SSN sampun sepah ngengkel rogo tuwa barangane kok cilik iya ora subut ayo rada barangane bae
Lo. Wis buta. Barangane ini. Wis tuwa. Heeh, rogone tuwa. Barangane ini ae. Besok yang kono gak sing ilik-ilik wae. Ayo Ron, ayo. Ayo. Ayo Gusti kowe Ron. Tak baturi. Ayo. Ayo garo mundur. Maju tak. Aja. Ayo mlebu garo. Raga tua jiwa tua. Mau. Awi mau. Mas Prayen kliwir. Awi mau. Sama ini ya. Iki sitae ula bae. Sitae ula. Ekstra. Garang swara buta sing barang pranyata ambebayani Ojo maju siji moko siji kan. Maju aku tak mundur. Pinanjung netranya pindha dana maju siji bloko siji ya men ya wataira tur angkara kang kasuwun gawe tunaning sasama yen lena kanopi lahi harimau ekataran josiro agung subar coba medhos siji-siji yudha mamri sigra waspadana apa kang kawistara Singko barong jobber. ya iki Aku wis lunas. ten Arek nyarutang gero. Kawe bandaling bumi harimau Ayo ojo dipaksa aja dibongso ger. Turu. Kaya Mas Prayen. Prayen film. budaya Rambake. Oh la. Oh. iki kok ndak sido bengi ya, Dok. Oh, ndak sido. Ketuane anu babu. Oh. Babu. Pak Prayen pripun pawartosipun? Samudaya. Lah iki gerangane iki harimau. Wah, harimau.
Ayo mau. Baru ada kegedean ya. Wah. Oh la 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 la. Kula isi. Iya. Ayo Pak De sampai. Ayo. Bukan takut tergila sampai. Yo mengge barang iki Dot. Haji mau. Jos. Yo. Ron, Mas Prayit turu Ron. Sare. Aja banter-banter. Aja. Grebeken Pak Prayit pripun pawartosipun? Iya. Ngono lah engkes. Sing ngene sapa Ron? Bakrun. Pak Bambang. Iya. Kendang yo tuwek, Ron. Oh, tuwek. Lo. Ayo, Ron. Rasa kancane munter watane rasa disian saya kepengin wae nikmate sakopate gawang letrang RTP sawur sambel blandingan rasi dele tumpang kulo godhong kates darat timangan itu matuk memangan nasi ngantuk timangan nyeni saka pate ora bahaya. Yo ayo kuwi ra suarane ngirit suara pat harimau iya saiki sing ketang Rasa Rosale pecahna barongane. Pak Sampir sik sagung gawe. Oke, bakal sik oke. Mas Prayit lilir. Pripun pawartosipun Pak Prayit lilir. Beken swara. Ayo. Ayo dah. Solano barong kamu nggih. Sidarto. Ayo. Apa-apa le. Pak Sampir sing sagung gawe nih. Pak Sampir sing menggeh-menggeh. Ayo. Pak Prayit pripun pawartosipun? Awi mau. Ayo wadah. Ayo dah. Awas. Ayo. Pak Sampir. Iya.
Ayo ler, krecek Pak Santo, rambae Pak Santo. Iya. Barongan aja mlebu dhisik di sawer iki lho. Badhe aja mlebu, sawer lebu. Ayo. Barongane ora mlebu dhisik. Iki payae penyaweran. Wah. Oh. Sikra nayaka Ngayai karya pakarya ning praja kumrekot sangkut cacut tali wonten manunggal setya Sri suarane gumuru samya rebut ngasri estu padha nawanya sang nata sajuru-juru ayai karya sikra nayaka ngayai karya pakarya ning praja gumrekot sangkut cacut tali wonten manunggal setya suarane gumuru samya rebut asri estu padha dawuhnya sang nata sajuru-juru ngayai karya Jaluk salah. Pak Santo aku ya jaluk sangu lho Pak Santo. Sik to, aku urung Pak Santo kat mang esuk lho aku. Sampeyan kok arep budal ning Gunung Wilis Pak Santo. Ndak sida bengi malah Pak Santo. Tukang barok. Sik, iki bogok ini. Pak Yana to. Kok sik Pak Yana ya sik dhisik. Pak Yana. Ki Pak Yana karepku tak kon bareng lho jane Pak Yana. Heeh. Ya. Donge ndak muni lek ranti tembel, Pak. Pak Santo. Terampate, notasine ndak kena iki lek serampak. Iki piye ta iki? Ora muni panjake iki, ora kena tembel ya jatune. Panjake iki ya njaluk ditembel Pak Santo. Pak Santo iki piye to? Awake dhewe iki piye? Suka. Aku ki awake dhewe melok sapa? Terus ngene iki gajian tetep. Lah kuwi gajiane awake dhewe. Lah iki cah iki kira-kira weh jan kurang ajar kowe. Lah iki ndak tepak iki Ron. Iki ndak kepenak iki. Wis, iki ndak penak lek ngene iki. Lah iki CD iki. Lah iki ndak nyawer iki gajian pokok ya to. Iki to. Mbok sak Ujung sari balong randane
jauh tinggi ke tempat di kau berada. Yang sekarang bisa sasang sining karyo sare lunga ngangsu matur nuwun Pak ning Bengawan Solo suwe ora ketemu Mas awakmu saya lemu yen ketemu dansan goyang-goyang jamangan mari ane eling keluargane matur nembah nuwun mugi-mugi bapak-bapak sing nyawer diparingi rezeki sing lancar paringi kesehatan amin Allahumma amin. Ono candi penataran Blitar nyimpen tawon Bokano proklamator loro presiden kang sepisan ono cerita Serepati Gajah Mada ingkang bisa nyawiji Nuswantara orang mokal pintar jadi kembang lambe orang mokal akeh sing padha nyatane yen ogone ngurup bagi semangate yen to banyu kelate patriote. Pak Prayit sampun wungu. Pak Prayit boten sare. Oke, Derowi matur suwun. Nggih, ngatur-ngatur. Pak Prayit sampun wungu. Matur nuwun Pak Riki, matur nuwun Mas Rofi. Yo, Ayo manawaan sine wis enggak nyuwun mamik. yo. Mbak JB ndang mlebu. Wis oleh 1 set. Wis oleh 1 set. Mbak JB ndang mundur. Ya. Yo. Yo. Mbak, lah esek jalur nek kopok ya. Maka ukil. Maka upet deh. Wis ndang mlebu Mbak JB kowe. Mriki ada pateng para rawuh, para penonton sedaya. Iya. Wonten sonten menika kebareng panjenengan Bapak Susanto dalasan Ibu Rusmiatin anggenipun ngaturaken panjenengan wonten siang menika sampun rampung bilih wonten sedaya kalepatan.
Kula sak kanca rombongan saking Maisa Budaya. Ayo. Bro pengen songo. Pemilih Debatun keluarga dipun bawa sesampo. Kula yun undur, kula yun pamit. Kowe gak Saged pemanggihan wonten ing sanes wedal kados padatan siang punika. Pemilih asasam di yo bagyo podo. Maisa Budaya bareng yun undur saking Sasono. Iya. Kopil kon gawe ucil. Kepada Yun pamit wonten ing Sasono Maisa Budaya sesarkan kanca-kanca pangrawit kanca-kanca seniman pilih wonten sedaya lepat Yun wonten ing Samudra Pangeng Songo. Selamat sore sampai berjumpa lagi. Akhirul kalam.